Nuwun sewu Rama, kula menika lingsem. Kedadosan menika kula menika lingsem. Rama menika sampun kaping pinten? Badhe garwa setunggaling wanita. Mboten purun ing Rama meksa. Nggih mboten? Ora usah ngurusi perkarane wong tuwa. Lho, Nek gelem tirunen nek ora ya aja ditiru. Aku ki raja Allah. Aku ora nuturi Allah kuwi lakonku dhewe tak sanggane dhewe. kula menika Kok aja nirokke karo wong sing ala. kula menika ngertos. Rama menika sampun dangu dados juda. Ibu Seda sampun dangu. Lan Rama ugi betahaken Mula mbok yo Wanita. Kowe iki mikir sak partine mbokmu ki aku ngentekake sabun rom kerdus. Jadi pun ajengaken mawon meningaken mboten cah. Kowe Kepengin garwa Reta Sekar. Kowe kudu pisah. Mboten saged. Kowe kudu pisah. Loh. Kowe kudu pisah. Edan tenan. Lakon sing elek, lakon sing ora urus. Aku lagi arep entuk wong wadon wae. Sebel kuwi kok. Sapa kowe sapa? Jenengmu sapa? Kula asih. Asih. Sapa? Sudarungon. Oh. Sah gedene semono kok jenenge jepit. Kon jepit pripun ta kula niku? Asih. Oh, asih. Nggih. Kowe cah ngendi? Kula saking Taman Keputren. Taman Keputren. Nggih. Kagungane Kanjeng Ratu Inten. Oh, diutus karo Kanjeng Ratu Inten. Nggih, niki kula diutus supados nyaosaken Nawala. Ngono. Nggih. Njenengan mbok ampun medani wonten niku kalih kula wedi. Nawala ki layang. Nggih. Lah, Napa sing didelok? layange dienggo sapa? Nggih jenengan to Ndara Adipati. Nggih, nggih, nggih. Kowe nek tak jak ning sumur gelem ora? Aku lha niku nek nggon kepenak gelem, nek nggon ra penak emoh. Wis to, percaya aku ki nek ajak-ajak mendhe kepenak. Ah tenane wonten pinten? Piye? Wonten pinten? Ora usah hitung-hitungan, sok bar pisan wae. Nggih niki nawalane. Cuk, niku blonjo kowe nek bar bayen. Mergo aku ndek anak siji padu terus karo aku. Dadi kowe abdine Ratu Inten. Nggih. Aduh, Aduh, aduh. aku katimbalan sowan saiki. Nggih. Iki ngene ya. Aku ki wong lanang kuwi wong wedok. Nggih. Kowe aja sok mbeda aku ya ora. Ah nggih manut kahanan. Manut kahanan. Nggih. Esuk upama lagi ming upama. Nek aku kalau mangsane mbutuhke tok ladeni selora kowe. Ming kala mangsa wae. Ah nggih nek Ora bendina. nggih nek gek selo nggih mboten napa-napa. Ora Niku bendina. wonten pinten? Ora sah bendina pendak ngat. Nggih, nggih. Nggih. Kula nderek mawon. Pendak ngat ki piye? Hah? Apa ndak jengat? Wes saiki aku bareng karo kowe ya. Nggih. Soale ning Nggih, Taman mangga kula Keputren. nderek nggih. Kowe ngarep. Kula riyen.